Jamaah kaum muslimin muslimat ingkang insyaallah pada dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten salah satunggalipun pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piyambake nate menehi pangandikan. Akeh wong kang padha salat. Ananging dheweke mung ngantuk letih lan lelah saka salat. Lan akeh wong kang padha poso lan mung antuk ngelah karo duwe. Hadis riwayat Ibnu Majah. Wonten ing pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing awal hadis piyambakipun ngendikake akeh wong kang padha salat ning dheweke kuwi mung antuk kesel. Mboten antuk ganjaran, mboten antuk pahala. Niku emane-emane sangat. Kanggo salat sing kula lan panjenengan sami tindakaken saben dinten menika mangke dados salah sawijinipun amaliyah ibadah ingkang paling dhisik dhewe dipun hisab dening Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikon inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi sholatuhu. Sayektene sing dhisik dhewe bakal dihisab saka amal salah sawijining hamba ana ing dina kiamat yaitu salat. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Menawa salate iki becik dheweke bakal antuk keuntungan lan keselamatan. Nek salate itu sae becik dheweke bakal untung lan selamat. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Menawa salate iki rusak dheweke bakal getun lan rugi. Bila menarik pembahasan menika kita bahas wonten ing sonten menika. Awit salat sing kula lan panjenengan sami menika tindakaken saben dinten menika mangke dados amal ibadah sing paling dhisik dhewe dipun hisab dening Allah. Siange kentun, sedekahe kentun, silaturahmine kentun. Ning salat sing kita sami tindakaken menika mangke ingkang paling dhisik dhewe dipun hisab dening Allah. Mila eman-eman ing rikalane kita sekalian menika sampun mempeng anggenipun nindakaken salat sedinten sedalu gangsal wedal nek perlu tasih dipun tambah kalian nindakake salat sunah liyane. Nek banjur salat sing kita sami tindakaken menika boten mentes pahalanipun menika eman-eman. Iwas mung entuk kesel. Lah kene menapa salat ingkang sampun dipun tindakaken menika sia-sia pahalanipun utawi boten dipun tampi dening Allah? Amati wonten kalih sebab. Sing sepisan wonten sebab internal. Ya bahasane keren. Sebab internal. Sebab internal menika sebab sing wonten kaitanipun langsung kalian amaliyah ibadah salat. Ingkang kaping kalih amargi wontenipun sebab eksternal. Sebab saking sanjawinipun salat. Samukawis tumindak sing dipun tindakake wonten ing sanjawinipun salat menika saged mempengaruhi amaliyah ibadah salatipun namanya sebab eksternal. Lah wonten ing sonten menika kita badhe bahas ingkang sepisan inggih menika sebab internalipun. Sebab eksternalnya nanti di lain waktu karena ini pembahasannya cukup panjang. Kita amiti ingkang sepisan kenging menapa salate piyai menika saged sia-sia pahalane utawi boten dipun tampi dening Allah saking sebab internal ingkang sepisan awit saged dipun sebabake
piyambake anggone nindakake salat menika boten kanthi ikhlas. Contoh, ing rikalane piyambake menika nindakake salat teng masjid. Ing rikalane kathah piyai sing ngersani anggone nindakake salat, salate dibagus-bagusake, salate dibecik-becikake, sing mau surat dipanjang-panjangake, dikusuk-kusukake. Iku ing rikalane kata jamaah sing ngersani salat. Ning banjur ing rikalane piyambake salat dhewean wonten ing masjid, boten wonten sing ngersani salate, banjur salate asal-asalan, salate secepat kilat ngok le. Salat antri tahu kupat. Ya Nanti kan salatnya boten Ingat kaping kalih. Sebab imran menika saged dipun sebabake amati piyambake anggone nindakake salat boten mawi sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, dereng dawuh menika wonten sebagian piyambak muslim ingkang piyambake menika nindakake salat ananging boten sesuai kalian contohipun Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambake ing rikalane salat bacaan salatipun menika dipun bahasa Indonesia. Ing rikalane piyambake takbiratul ihram sing sakmestine Allahu Akbar. Gitu. Ning piyambake boten Allah Maha Besar. Nilai kecil bila menikah betul dipun kami dening Allah. Kenapa? Tidak sesuai dengan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali ini dados syarat dipun tampilipun amaliyah ibadah salat menika sing sepisan ikhlas ingkang kaping kalih sesuai kalian tuntunan Rasul. Sebab internal ingkang salajengipun kenging menapa salate kiai menika saged boten mentes pahalane awit piyambake boten nyempurnakake wudu. Piyambake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika la yaqbalullahu sholata ahadikum idza ahdasa hatta yatawadda. Ora bakal ditampa salate wong sing duweni hadas nganti dheweke iki wudu. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Hadas itu apa? Napa hadas itu? Hadas beda dengan najis. Nek hadas menika boten ketinggal, nek najis ketinggal wujude. Hadas contohnya junub, melakukan hubungan suami istri, nentut, itu juga boten itu loh. Warnanya apa? Boten itu. Ning niku namanya hadas kecil. Ane najis, terkena air kencing, wujudnya dan air kencing, utawa kenging, tindak kotoran manusia itu namanya najis. Ini kelihatan. Ini Rasulullah dikake ora bakal ditampa salate wong sing duweni hadas nganti dheweke wudu. Wonten ing hadis sanesipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika la yaqbalullah sholatan bi ghairi tuhurin. Allah ora bakal nampa salate wong tanpa sesuci. Dados nek jenengan sekalian menika nindakake salat kok tanpa sesuci, tanpa wudu, tanpa tayamum, utawa tanpa mandi besar, bila salatnya boten sah, salatnya tidak diterima. Jamaah kaum muslimin muslimat ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu nate mirsani ana salah sawijining piyambak niku sing nindakake salat ing wudune boten sempurna. Sakliyane
artine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate mirsani wong sing nindakake salat ananging ana ing sanjabane telapak kakine kuwi ana kiloan sebesar uang dirham sing ora kena banyu dengan basa Jawane wong pantaran nu kecete enek sing gelang kecete enek sing boten kena to ayo Fa amara Nabi sallallahu alaihi wasallam ayu idal wudu'a wa shalah. Mula banjur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merintahake marang wong ki mau supaya beleni anggone wudu lan salat iki asli. Hadis riwayat Imam Abu Dawud dipun sahihaken dening Syekh Al-Albani. Nah, ini kaitan itu kalian bab salat, bab wudu. Kita sekalian yang dikalani wudu kedah mangertosi 4 bagian anggota tubuh, anggota wudu yang wajib terkena air. Napa kemawon? Wajah, batasanipun pripun? Bagian atas adalah bagian terakhir tumbuhnya rambut di atas jidat. Ini secara jamak lumrahe rambut sehat gitu. Soalnya ada sing rambutnya itu tumbuh di tengah kepala, botak kepala. Oke. Ini maksudnya batasannya begitu. Nah ini tumbuhnya rambut terakhir ini ke bawah sampai rambut sampai kanan kiri sampai menyentuh telinga. Di lain dari gerutu begini, ini yang benar gitu. Itu batasan muka. Lajeng batasan tangan dari mulai ujung jari tengah sampai siku. Sikunya sudah basah dengan air. Belum harus diperhatikan bagian sikunya, terutama sing ginake rasukan ginake baju jas. Dengan biasanya lengan bersepan-sepan itu ada kakek kalau ki anggone lengan itu maniman ndak muntung. Akhirnya sing lengan orang nanti liwati siku, akhirnya sikunya tidak basah. Nah, hati-hatinya dengan ginake jas, prayogi jasnya dilepas nih. Nah, kemudian bajunya biasa dilengkin. Itu batasan tangan. Lajeng batasan rambut sing kedah kena toya inggih menika mulai ujung. Batasan akhir rambut di atas jidat ke belakang sampai ke tengkuk nek wong pantaran ngarani cekel. Itu tarik rambutnya kasih air tarik ke belakang sampai ke ngeten, kemudian tarik depan ke telinga, ini nanti jari jemari ini ngurep-ngurep niki jempolnya posisinya di belakang telinga, jari-jari ini ngurep-ngurep ini prabu dingin ketok begini ketok ngoten niku kan sininya lubang-lubang telinga tidak Pak. Hati-hati niki. Lajeng ingkang kaping sekawan 4 anggota wudu yang harus tersentuh dengan air inggih menika suku utawa kaki. Batasannya mulai ujung jempol sampai ke mata kaki. Ingat bagian telapak kaki harus basah dengan air. Seringkali kasih di komersan niku biaya itu nek ingin kalane wudu niku biasanya nek pas wayang basuh kaki di kaki welon di panut pasing panuan wis ngene tok. Tanpa digosok-gosok bagian bawahnya, jari-jarinya juga tanpa digosok-gosok, mestinya jari-jari kaki digosok-gosok pakai jentik. Bagian telapak kaki diusap pakai tangan. Nek gur paske yen panturan niku dene payung. Payung itu mbok udana deres sing inggil teles sing andhap teles. Daring semanten mungkin jenengan pas wudu basuh kaki, diperhatikan telapak kakinya. Mungkin saat nyebabke salatnya mboten sah. Jadi kalian wudu. Salajengipun ingkang saged nyebabake salat
Inggih menika ing rikalane piyambake nindakake salat ananging boten mawi maos surah Al-Fatihah. Niki muwe piyantun ingkang dados imam utawi piyantun ingkang nindakake salat munfarid utawa salat piyambakan. Niki wajib maos surah Al-Fatihah. Rasulullah menika la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Ora sah salate wong ing rikalane ora maca Al-Fatihah. Iki muwe piyantun ingkang nindakake salat piyambake dados imam utawa dheweke salat sendirian wajib baca Al-Fatihah. Lah pripun mungguhe makmum niki wonten perbedaan pendapat saking kalangan para ulama. Terus mungguhe makmum nek kita sekalian mengikuti pendapatnya Imam Hanafi niku nek awak dhewe niku dados makmum enggak perlu membaca bacaan imam sudah cukup baik sholat jahar maupun sholat siriyah. Nek menawi kita sekalian mengikuti mandhapnya Imam Syafi'i menika saya sholat jahar maupun sholat siriyah itu sekalian wajib baca menawi kita sekalian mengikuti mandhapnya Imam Malik kita sekalian nek sholat yang jahar kita bisa mendengar bacaan Al-Fatihahnya imam kita sekalian tidak perlu baca. Nek kita sekalian sholatnya siriyah tidak mendengar bacaan Al-Fatihahnya imam maka kita wajib baca. Monggo dengan melu mandhap sinten. Kalau saya cenderung lebih aman mengikuti Imam Syafi'i. Nggih. Dados makmum membaca Al-Fatihah. Lah kapan wektalipun makmum menika membaca surah Al-Fatihah? Ya bae Syekh Fauzan, ya bae ngendikake. Syekh bin Bas nggih. Ya bae Syekh bin Bas ngendikake mungguhe makmum anggone maca Al-Fatihah bisa mengikuti bacaan imam dari ayat per ayat. Ing rikalane imam menika maos bismillahirrahmanirrahim. Itu jeda sebentar kan? Makmum maos bismillahirrahmanirrahim. Begitu surah sampai selesai apa? Ya. Atau ing rikalane imam sudah selesai anggone napa maos Al-Fatihah. Jeda di antara Al-Fatihah kalian maos surah menika dipun binaaken kagem dinten makmum kagem maos Al-Fatihah. Mila diprayogakake mungguhe imam niku sakwise maos surah Al-Fatihah niku jeda barang sebentar ngasih kesempatan kepada jamaah supaya saged maos Al-Fatihah. Ingkang salajengipun ingkang saged nyebabake salate piyantun menika boten mentes pahalane sia-sia niku ing rikalane piyambake menika boten nyempurnake rukuk lan sujude. Piyambake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika inna rajula la yusalli sitina sanata wa matubalu lahu salatun. Temen ana wong sing wis nindakake salat sajrone 60 taun. Ananging ora siji-siji salate sing ditompo. Ora maning-maning iki. Wis nindakake salat 60 taun ning salate mboten dipun tampi. Lah kene menapa? Wala allahu yutimur ruku'a wala yutimmu sujuda. Isa uga dheweke iki wis nyempurnakake rukuke ananging dheweke ora nyempurnakake sujud. Kita nyebutake ing rikalane rukuk sing sempurna itu boten ngeten iki. Niki contoh sholat ing rikalane rukuk enggak sempurna.
Nah, bukan ujung kaki, itu gelantung. Jadi ketika rukuk, posisi punggung rata-rata air membentuk sudut siku-siku. Lajeng kepala diangkat dikit, tatapan mata menatap ke tempat sujud. Nah, bisa jadi piyambake niku wis nyempurnake rukuke niku bisa uga ora nyempurnake sujude. Utawa wa yutimu sujuda wala yutimu ruku'a. Utawa dheweke wis nyempurnake sujude ananging dheweke ora nyempurnake rukuke. Sujude pun sempurna. Kan iki kita ngimetake sujud seperti ini enggak sempurna. Muga mungkin dipun evaluasi piyambak sujude panjenengan pun sempurna napa dereng. Sujud semacam ini niki sujud sing boten sempurna. Kenapa? Ini dari telapak tangan sampai siku menyentuh lantai. Ini enggak boleh. Ini kaya dene kirik jero. Ini orang bahasane kok katane ngono. Arep bahasa sing halus piye bener. Kalau sujud, telapak tangan, kedua telapak tangan sejajar dengan telinga. Kemudian siku diangkat sedikit. Kalau laki-laki ketiaknya dibuka, kalau perempuan ketiaknya ditutup. Mboten ngeten iki. Nggih, iki sujud sing boten sempurna. Lajeng ingkang saged nyebabake salate piyai menika boten mentes pahalane ing rikalane piyambake dados makmum niku disiki gerakan imam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika ayyuhan nas inni imamukum. Wahai manungsa sayektine aku kuwi imammu. Fala tasbiquni biruku'i wala bisujudi wala bil qiyami wala bil insiraf. Mula aja nira iki padha disiki anggone rukuk, sujud, berdiri utawa i'tidal lan uga ing rikalane salam. Hadis riwayat Muslim. Jadi ini contoh gerakan makmum yang mendahului imam. Salah ya? Wong imame durung i'tidal kok i'tidal. لا تجوز مسابقة Nek kita sekalian dados makmum boten dipun antukake di sini gerakan imam. Sareng-sareng nggih boten dipun antukake. Terlalu ngeri nggih boten dipun antukake. Lah kapan tepatnya kita sekalian menika mengikuti gerakan imam? Ing rikalane imam sampun menehi bahasa isyarat. Contoh, misalnya imam menika rukuk semuanya kan rukuk. Niku nek awak dhewe menika badhe i'tidal, meskipun kita sekalian pun mirsani imam ini wis mulai mengangkat kepala, jenengan ampun mengangkat kepala sebelum imam mengucapake sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal. Baru jenengan i'tidal, ikut berdiri meskipun jenengan pun mirsani imam wis ngeten. Utawa bahasa isyarat digerakkan antara gerakan sholat satu dengan yang lain yang dikalakan imam sambil mengucapake Allahu Akbar baru dengan mengikuti gerakan imam. Jangan bersamaan. Ancamannya kanggone piyai sing piyambake disiki gerakan imam Rasulullah menika besok wujude bakal dirubah kaya ngene bentuk keledai. Iya. Mungkin makmum senengane disiki. Lajeng ingkang saged nyebabake salate piyai menika boten mentes pahalane, sia-sia pahalane ing rikalane piyambake anggone nindakake salat boten kanthi tumani. Ana salah sawiji medal niku piyambake Rasulullah kan lenggah wonten ing masjid. Banjur wonten salah sawijining piantun jaler
sing piyambake menika napa piyambake mlebet masjid banjur piyambake nindakake salat sawise salat piyambake menghampiri Nabi ngucape salam marang Nabi sawise niku dijawab dening Nabi banjur Nabi ngendika fasolli fa innaka lam tusolli belenono anggonmu salat sak yaktine nira kuwi mau durung nindakake salat hadis riwayat Muslim banjur Kyai Jalan kala wau jumene malih bangsuri anggone salat sawise rampung anggone salat ngampiri Nabi malih ngucapi salam Nabi malih banjur Nabi ngendika malih fasolli wa innaka lam tusolli belenono anggonmu salat sak yaktine nira kuwi durung nindakake salat ya baik jumene malih Pak ngantek ini ngantos kaping 3 penjenengan kira-kira mutu pun beleni kaping 3 setelah dia mengulangi ketiga kalinya sawise rampung piyambake ngampiri Nabi malih lanjut Nabi ketika malih sami fasolli fa innaka lam tusolli wis beleni ping 3 sing kon beleni nek lanjut piyambake matur marang Rasulullah Rasulullah kula mboten saged nindakake salat ingkang langkung sae dibandingake salat sing sampun kula tindakake nek bahasane kula niki pun salat kula sing paling top marpoto wis paling apik niku kula mboten saged nindakake salat sing luwih apik timbang Rasulullah ngendika nek pira kuwi arep nindakake salat mula awitana kanthi takbiratul ihram sawise kuwi sedekah sawise iki maos utawa maca Al-Fatihah banjur maca ayat sing pira kuwi apal sing apale pinten ayat dihitung tapi kalau Ustaz Adi Hidayat menyampaikan satu ayat diperbolehkan dibaca di waktu sholat tapi satu ayat tadi sepanjang surat yang paling pendek di dalam Al-Quran. Napa surat yang paling pendek? Al-Kausar. Berarti nek kita sami maos sawise maos Al-Fatihah lajeng maos satu ayat Al-Quran yang kita hafal niku dipun antukake ning panjange udakara sepanjang 3 ayat dari surah Al-Kausar. Nek mung ayat Bismillahirrahmanirrahim Yasin Allahu Akbar. Mboten dikantuk nggih. Jadi satu ayat boleh panjangnya kira-kira sepanjang 3 ayat dari surah Al-Kausar. Sakwise kuwi ruku'a kanthi tumakninah, banjur iktidal kanthi tumakninah, sujud kanthi tumakninah, lan lungguh kanthi tumakninah, lan tindakno sing kaya ngono kuwi pendak-pendak nira nindakake salat. Ajeng terakhir kok sing saged nyebabake salate piyai menika mboten pikantuk pahala utawa pahalane mboten sempurna ing rikalane piyantun menika mboten khusyuk ing rikalane salat. Khusyuk dalam salat niki hukumnya wajib napa sunah? Sunah. Nek wajib kabeh dosa. Khusyuk ini bukan sebuah perkara yang mudah. Khusyuk niki hukumnya sunah yang sangat ditekankan. Ini meskipun sunnah, kita sami kita tetap harus berupaya. Karena ini nanti termasuk yang akan menjadi penentu besar dan tidaknya pahala yang akan kita dapatkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten hadis riwayat Imam Abu Dawud. Nggih, dipun sebatake sak yektine ing rikalane salah sawijining hamba kuwi rampung anggone nindakake salat, ora ditulis kanggo dheweke pahala salate kajaba mung entuk
1/10-nya. Ganjarannya mung 1/10, 1/9, 1/8, 1/7-nya, 1/6-nya, 1/5-nya, 1/4-nya, 1/3-nya atau setengahnya. Tergantung bagaimana kualitas khusyuk kita sekalian dalam mengerjakan sholat. Yang insyaallah bermuliakan dari Allah Subhanahu wa taala. Mila kita sekalian kedah berusaha lebih perkawis ingkang saged nyebabake salat tiyang menika boten khusyuk dumugi tinggi. Others are praying can be very distracting sometimes. If you're carrying a lot of stuff, try to leave it in your car, because displaying your stuff while others are praying can be very distracting sometimes. Dikira malah kita khusyuk loh. Nah ini kan sholat, kita pakai ini. Always keep other space in mind, because too much flexing could disturb others' prayer. Always keep others Being in mind. clean is also one of the duty of being a good Muslim. Disturb others' prayer. Good smell or bad, too much of anything can be bad. Being clean is also one of the duty of being good smell or bad. Too much of anything can be bad. Ya meskipun nek wong lanang kuwi nek waspahe sujud disuruh merenggangkan sikutnya ya ora terus ngono kuwi saking gon. Iki ora. Iki ya malah ora kusuri. Ya. Perkawis ingkang saged nyebabake boten khusyuk anggone salat monggo dipun tebi. Jamaah kaum muslimin muslimat ingkang insyaallah badhe dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Menika pinten-pinten sebab ingkang saged nyebabake salate piyai menika boten mentes pahalane saking sebab internalipun. Nggih. Lah, sawise kita sekalian ngertosi sebab-sebab menika kala wau monggo mulai kita sekalian berbenah diri mulai dari ketika wudu sampai pelaksanaan sholat monggo dipun perbarui disempurnakake supados mboten kalebet ewone piyantun sing wis nindakake sholat 3 taun ning mboten atur napa. Iki sholat iki penting. Sebabnya eksternal apa? Insya Allah nanti kita bahas pada lain waktu kalau masih ada kesempatan, kalau mengizinkan kita sekalian masih bisa bertemu kembali. Kenapa? Karena kita sekalian juga tidak mengetahui kapan dan di mana kita sekalian akan mati. Saat ini sehat, saat ini bisa cara-cara buka bersama. Bisa jadi sesuk-esuk ini disiarno, terus dimungkin sih. Tidak ada yang tahu. Ora salah di mati kabeh nglakoni. Iku pepestene iku. Jadi sing jenengane mati ra kenal wong sehat, ra kenal wong lara, ra kenal mbah-mbah, kakek-kakek, tuwek-tuwek, ora kenal bayi. Nek jatahe umure buntelan ya bakal dheweke mati lho. Enek tiyang niku sing umure wis liwat 120 tahun niku nggih enek sing jare ngajar kok diwawancarahi dalam reporter televisi niku cita-citane mencenangkan. Dipun nawari Mbak, cita-citane jenengan apa Mbak? Wonten ing yuswa ingkang sampun kiwat umur utawa lanjut usia niki. Cita-cita kula mung setunggal Mas. Ndang cepet niki sing diwenehi umur panjang nganti liwat 120. Cita-citane pengen ndang mati. Lah kok tak saiki pengine hidup 1000 tahun lagi. Rumasane diwenehi umur boki penak. Mboten penak. Pemene duwe anak ra ngerti karo wong tuwa, wis tambah penak iki. Arep njaluk mangan. Pergimu ora njaluk anake yo meneng wae, pengen sate arep bukawan, arep bu samane hujan-hujan.
Gitu. Niku marake nanti sesat kula bakal kula wau niku ngendika kepingin cepet mati. Makanya ingin saged diaturaken wonten ing wanci Bapak menika awit boten wonten amalia ibadah ingkang paling prayogi ingkang dipun tindakake ing rikalane biaya niku tindakake siang ketika sudah masuk waktunya buka puasa kecuali segera membatalkan